spesial buat para manisku, para winda loversku. Yang manis Hilal Putra, PMY Audio, RE Media Pro HD Hilal Putra Official, Nokrasita Bos Putria JS, Wong Anggaranu, Mawi Sylvia Manda Bos Bandung saya. Badan duwe lagi kaberan kerja ning prapatan hasilnya lumayan wong wadon jalu duite alot pisan. Apa Pak? Kang Gunawan. Kang Gunawan. Kang Gunawan. Kanggo demenan duit beli weru eman dicopot lambene metu jutaane kaya duit wis langkam bongok bapane wong kanem ya Allah wong pareng wong kanem wong kanem wong kanem wong kanem wong kanem wong kanem nok nunung sing duwe Taiwan nok nunung sing duwe Taiwan nok nunung sing duwe Taiwan sayang nok nunung ayo wong Gebang Mampang mamahnya Andra ya Mimi Andra Mimi Andra Mimi Andra wong Gebang Mampang Mimi Andra dukal bae atine duwe laki sampean doyan tuku srabi online baka bengi metu Mama Ijan sayang duang Brebes sing paling emang wong Brebes Mama Ijan wong Brebes Mama Ijan wong Brebes duit ladang calongan nabungin ning barisan pikirane wis campur setan anak rabi klanti pengen belanja kuli duwe laki jahat ning rabi gula duwe laki mabok tanggane brutu wong lanang sing happy atiku sing nafsu tapi kanggo demenan duit beli weru emang dicopot lambene metu jutaane kaya duit wis langkam bongok bapane Mama Ijan wong Brebes Mama Ijan wong Brebes wong Brebes sayang Mama Ijan wong Brebes Mama Ijan wong Brebes Mama Ijan wong Brebes Mama Ijan awas motor-motor sini ngarep genset yang manis Hilal Putra PMY Audio Mami Sylvia Monterus Bandung sayang Nokrasita Bos Putria JS Wong Anggaranu dukal bae atine duwe laki sampean doyan tuku srambi online baka bengi
tanggane brutu. Wong lanang sing happy atiku lan sing nafsu. Kenawan sayang tapi kanggo demenan duit beli weru eman. Dicokot lambene salah metu jutaane. Kaya duwe wis langgambong papane. Mimi Palda bos bengkel. Mimi Palda bos bengkel. Mimi Palda sayang. Teh Nunung ya, Nok Nunung. Nok Nunung sing duwe Taiwan. Nok Nunung. Mama Ijan wong Brebes. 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 Mama Ijan Kang Tayan. Dugal bae atine duwe laki sampeyan. Doyan tuku srabi online. Baka bengi metu kaya manuk hantu sing diluru tanggane brutu. Baru beli tanggane brutu ku apa? Arane sulit. Arane ku sulit. Duit ladang calongan ayahnya aska paling sayang. Pikirane wis campur setan ya aska. Palda, Mimi Palda sayang. Du bos bengkel emang Mimi Palda sing paling gorang. Kula duwe laki mabok tanggane brutu. Mama Andra, Mimi Andra sayang. Wong Gebang Mampang Iman. Mimi Andra apa nasibe badan duwe laki kaberang. Kerja ning prapatan hasile lumayan. Wong wadon jaluk duite alot pisan. Bapak Gunawan sayang. Terima kasih Bapak. Nok Nunung sing duwe Taiwan. Nok Nunung. Nok Nunung sing duwe Taiwan. Tapi kanggo demenan duit beli weru eman. Dicokot lambe